Ya, ning kula iku dibawani sik. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Lakune tibane langgam yang ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda nggih, ditampi nggih. Nuwun Mbak Yuda. Padahal masa gak. Kono sing loro. Ya iya, ora nek mondole iki lho enak. Ora nek mondole dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. boyo dienggo. Nah, ben kita nek kaya wong. Ayo. Monggo. Bawane Bang Rinoso nggih. Nggih, siap monggo. Angkur Rinoso. Boleh. Monggo. Angkur Rinoso. Tenang, ya. Monggo. Rinoso. Saya kan rasa ya. Bareng aku krungu bawa mundas kok panas. Apa? Oh, anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu Mas. Nggih. Ha iya. Suwantene Mbak Niken ya ngono kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso ngate nangis? Iki blangan kowe nek preskere. Jangkrik, aku ngelak kok yo nang ngono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jare nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak bilang goblok. Jare sirahmu masuk angin. Masuk angin ndase tok. Timbali Bu Silpi. Nah, timbali Bu Silpi kalau. Kalau kira kan wong nopo? Jijir. Arek kan wong nopo kok dideki kabele. Apa? Nuwun Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Suwargo. Iya. Sebenarnya sih bisa bita. Ayo lanjut. Mas Dayu. Neraka. Men karepmu. Saya panas ora kok dipet Ngente. copot ya. Ya copot kesake aku. Cepat. Dilapi lho. Coba dilapi. Lapi dicepat. Nah. Lho kok dicopot blakone. Lah cepat apane? Sak dase. Terus diganti das opo? Das terus. Ya coba sih. Monggo. Nah, ben ilang. Mas, ya Bang. Malah roto. Enggak. Aduh. Gue, saya sojo melecah kuwi. Napa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi kowe malah ditambahi. Ojo ganggu ya kan lanjut. Kamu sapa panas.
ngambang karo merem iki ngalih kancane ra ro. Ngantuk aku iki. Yen bos rina tim sar. Nek kondang. Arah-arah lho nek mau digoleki nek rahasia. Dadak digoleki tim sar. Yo, langgaman tadi monggo, Aku ngenteni tanganmu kaya Yo.
iku. Apa? Tak medeni. Kenapa dari bilang? Masak kono babi ini teleng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Biasanya sama matanya pikep bro. Mereka kok pikir. Iki yang udah kucing. Apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Dudu harimau. Cilik. Harimau. Kok ora mau blas? Masih cilik kuwi macan. Ini cetak ini. Macan cilik ra medeni blas. Loh, sama seharusnya bisa mengembangkan. Sing luwih cilik mah gak. Yo ora enak wong kuwi kok ya. Terima kasih matur nuwun wis diaturke. Mengane, yo, nduk ayu iki ana nawa sing tak apa. Slendro yo, serangan sing yo. Bapak yo, serangan yo. Nggih. Apa ta? Nyabol kok. Isi aku mocone ora telek lho, enek pasane telek itu. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo nada. Yuda joget dikendangi karo nada. Bareng apa gak ngene? Kok dhek mangkat turu. Oh, sing perangi nyek. Alah yo wis genah yo wis tanjak barang kok. Oh, pengen joget. Kudune nandai nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget oleh tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Cok kudune ngono joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodoknya dodok ngono. Ndi ben kita kecang gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Yo pengen. Ayo, yo nang dana. Dana. Yo.
Apik ya. Apik. Kayak dulu-dulu. Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iromane. Iromane lho. Ngapa lah? Sing kaya biasane lho. Modele kuwi kaya nandhangi wong mengi. Kaya alun-alun. Monggo Dirasa dikotak. dulu. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mudingi. Ayo. Oke, Monggo. Ayo buka telur, ayo. Podang kuning. Podang kuning. Monggo ayo. Monggo. Gitu. Esok apane kok mati Putra